Ya karo berkesenian ya sambil olahraga metu kringete dadi lan sehate. Siap. Baik kowe dotowene wong. Tembung olahraga ya mene maling lho ki. Lho nyatanipun jenengan yen joget iki kesenian. Wong joget akhirnya dadi keringet iki kesehatan. Nggih. Nggih. Nek pacine dudu yamene olahraga yamene iki ya tetep yo dalam rangka membantu budaya. Oh iya, nggih. Kok gamelan mriki penake yang dijogeti rambi tembami. Leres. Mila sing jenenge wong murid niku ngendikane Swargi Pak Diano aja ninggake tembung ibu. Nah kae. Iman budaya karo olahraga ngono kae. Nggih. Nggih. Sejalan seiring sejalan. Nggih. Iman budaya lan Kene lho, olahraga. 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 Nggih. Wah jan warem lho iki kanthi perang gagal nanti meh goro-goro sing ditegani Pak Menteri. Ini jenengan wis mundur ya lumrah saya, Mas. Nggih. Besok pagi masih ada agenda. Nggih. Ini awake dhewe tetep melanjutkan tugas yang berikutnya. Nggih. Wong iki sing mirsani ya akeh. Iki lurukan ya, Mas. Lurukan pripun? Ora mung saka papan kene sing cedhak iki saka kiwa tengene Jakarta do rawuh mirsani. Nggih, leres. Tombo kangen ana sing saka Tangerang, Bekasi, ana sing saka Banten, Nggih. ana iki mau ana sing saka Solo. Apa Solo? Lho, ning kontrak ning kene. Oh iya. Oh, ning kontrak ning kene. Nggih, mila marang-marang niku mboten kaya yen sowan mayang wonten laladan Jakarta niku saestu Mas Gareng. Nggih. Nuwun sewu, ngantos jam enten mboten angger daerah lho. Biasanipun kathah. Samriko angger bar limbukan niku sing mirsani sampun telas. Ning Jakarta tetap beda. Madyanto manut jam 10 meh setengah loro, ning sing kepareng lenggah jenak pinarak kasih kata. Ini sebagai bukti bahwa Jakarta adalah penonton tolok ukur di Indonesia. Amin. Ya, apa-apa ora wong ki ora ninggal budayane. Nggih, leres. Nggih matur nuwun dipun tegani dipun rewangi melek-melek iki ngiras-nirus tirakatan menjelang 17 Agustus. Menyongsong ya Mas Gareng. Menyongsong kemerdekaan. Nggih. Aku seneng iki kepasang gendera merah putih arti napa? Lho ceton merah itu adalah berani, putih adalah suci. Alah. Kuwi kurang nyemangati. Nek lagu kene merah darahku, putih tulanku. Lho. Lah pokoke wis ngerti pasti iki tulang putih. Ya kira-kira. Merah kuwi meraih kemerdekaan harus dengan perjuangan merah. Betul. Putih punya nyali menghadapi penjajah dan tidak senang merintih. Nah, oke. Oh. Yo niki kula pasang teng mriki. Nuwun sewu, nadyanto suasana niku ora iso pisah kali politik. Niki adalah ajakan kepada warga masyarakat semua. Silahkan kibarkan biru, silahkan kibarkan kuning, silahkan kibarkan hijau. Namun merah putih harus tetap di dadaku. Nah, ngono kuwi. Supaya apa wae kena sing penting merah putih. Nggih, leres. Berarti pemersatu bangsa. Nggih. Lambangin bangsa. Nek yo aja lali, bangsa kita Indonesia ada dasar Pancasila. 5 ya. 5. Iki dadi dasarin negara menjadi kuat. Contohnya driji menungso ki nek diklumpuke kuat. Kowe yen jotos wong ini ora krasa, Mas. Heeh. Nek yen 5 ki mbok klumpuke dadi dasarin negara jotos ki wong krasa. Nggih. Mula dasar negara kita Pancasila dadi dasar lumpuh dadi siji. Negara kita dipimpin oleh seorang presiden. Ki presiden. Presiden kuwi duwe anak buah jenenge Menteri kuwi di kantor jenenge Kementerian. departemen. Oh iya. Nah iki letak departemen menteri-menteri kita di sini. Titipan iku ditaktoke iki. Iya. Iki titipan iki departemen hukum dan HAM. Wong ora iso maca, ora iso nulis, utang ning koperasi hukume sah. Hukum dan HAM. Cap jempol. Nggih. Iki departemen Infokom. Oh, Infokom. Loh,
kantor Kementerian Budayaan di iki. Oh, nggih gitu ding, nuduhke. Iki. Nggih. Iki Departemen Peternakan utawa Pertanian Peternakan. Kok iso? Wong milih piti amundoke nganggo iki. Iki nglambangke. Oh iya, peternakan. Iki dina Departemen Agama. Kok iso agama? Loh, wong tukar cincin ning jari iki mesti. Oh, mula diarani jari manis. Manis. Iki Departemen Kesehatan. Ya. Iya, jane kok Boleh jempol ini suwek. iya. Nek janjane ora apik yen karo-karo kopi nganggo biji boten pareng Wah, ini ngomong iki wong lambang kok. Lambang Mas. Ini kepilih Menteri Pertahanan dan Keamanan Saka Bidang Negaraku awas. Dibuka pihak Departemen Dalam Negeri dibalik Departemen Luar Negeri. Diubah sithik duwite akeh Departemen Keuangan. Wah, iya. Ini yang digegem lorong ini Menteri Pemuda dan Olahraga. Diubah ini Menteri Sekretaris Negara. Ngerti. Ini Menteri Urusan Wanita. Apa kuwi? Ubah-ubah. Maju kena emansipasi kena, tapi tugas seorang ibu adalah tugas rumah tangga. Ya, kuwi kanggone sing gelem. Ayo. Wong zaman saiki modern kaya sing den ngene iki ora ana wektu nggih Mbah. Wis kowe rasa ya kowe mau patinggal ngarani bojomu to. Kok dadak sinden, wis bojoku ora gelem mbah. Bojoku iki ora tau takon mbah-mbah pancen tak pengin lekak nyandap aja iman-iman tanganmu. Arep setrika aja lek panas ku ndak malah sakit. Arep isa ora pareng ndak glodoki. Tak mulyake bojoku. Ya ora ngono wong tugase utama bojoku ning rumah tangga kok. Oh iya. Kae bojoku ki ora dikokoni kumban cekeli. Wis lumpuke. Terus ngundang aku, "Pak, Mbak." Tetap dari buruh ya. Ya wong yo tetep yo kerja sama itu penting. Nggih, leres. Jenenge. Nggih. Sapa pindahan iki? Mas Gareng, niki lah ingin menerjemahkan ke bahasa Inggris lah Bukit Si. Beliau adalah sudah berpuluh-puluh tahun meneliti tentang wayang. Nggih. Mila nuwun sewu kanthi sanget wekdal wonten limbukan wau kagem Bapak Menteri lan ugi para staf-stafipun menika wekdal ingkang mirunggan Ibu Dr. Kiksi Emerson, monggo paring apresiasi. Untuk membuktikan bahwa betul-betul beliau tuh paham antara wayang dan menginggriskan wayang. Ini kudu dites. Iya. Monggo bukti sih. Oh, keren. Satu-satunya penerjemah bahasa wayang ke bahasa Inggris Ibu Kiksi Emerson. Tepuk tangan untuk panjenengan. Ini nuwun sewu Mas. Dari beliau berjalan ke sini mencari jalan yang orang gelem terobos, tegese sopan santun, etika tetap dibawa. Dan ke sini pun beliau tidak mau berdiri, lenggah. Iki sing wajib, iki ngajen. Tata krama Kyai Jawi nggih. Iki tata basa bareng ora krama. Nah iya, karo tata-tata. Nggih, piye jeng dalu Ibu? Ye, sugeng dalu Mas Gareng. Ada. Kados pundi kabaripun? Kamu kok bojoku karo aku ora tau basa. Malah
diksi basa. Niki nuwun sewu. Di dalem wonten pundi? Ano wonten Solo. Oh Solo. Jadi pun Karanganyar. Oh, nggih. Di Karanganyar sami. Karanganyar. Di Karanganyar Kuloderan. Tanggane kota Grok iki. Leres tanggane Oh, Mas nggak. Petro. Pak Dalang. Pak Dalang. Oh ini ora Kambiaban kok. Ora. Ada lagi Kambiaban. Bukit Singgi sing kagungan Sanggar Ekalaya laladan Dobrak. Niki kangge sami kepengin sami karo aslinipun saking pundi? Oh asli saking Amerika. Amerika. Oke. Sedengan, Mbak. Sedang. Negara bagian pundi, Bu? Michigan. Non? Dari Pearson Michigan menika pembatasan kalian Kanada. Terus utara sangat wonten kata telogo batasan kalian Kanada. Negara bagian Amerika. Amerika Serikat. Anu MB pinten? Enten MB boten niku. MB ente ngono. Ye RW RT mboten wonten. Oke, menurut saya dulu, niki cukup membanggakan bagi kita seorang ibu kecil yang mau mempelajari sekaligus ikut-ikut uri-uri budaya Indonesia. Dulu terus nani sangat kalian gamelan, wayang, dulu di sini karawitan. Kulon men kali gamelan senenge mboten mung kali yogane jeli. Wong joget ku jadi tabu karo kanca-kanca kaya. Ning jelene tresno. Nggih. Lah, penonton Jakarta hebat sangat ya. Nggih, nggih. Hebat sangat. Kalau kami kan nalika rumiyin sering wonten pentas wonten Jakarta Pusat, ke Marrakesh, ke Bekasi. Penonton Jakarta kados penonton Jawa Timur gitu. Laras dados anteng sirop ngatosaken. Mbak. Oh, ini kok Mbak Menawi asli saking Jawa Timur. lagi ngeten lho penonton anteng kok wayangan arang-arang. Bu dikerepi sesasi pisan. Napa malih ingkang mawi pelawak gitu. Oh, Sansaya arang-arang. Nggih pusat ini ora menanipun klasik-klasik ngoten Lah niku. klasik-klasik biasanya nek kok nganggo dagelan sakit buku wajib. Nggih, nuwun sewu. Iki arepe atakan apa aku biji. Dia memberi apresiasi pagelaran malam ini yang diselenggarakan oleh Kementerian Kebudayaan itu. Kementerian Kebudayaan luar biasa toh. Ano dana Indonesia Raya, kalian pintas-pintas, mboten mandek agen ano import kebudayaan. Bu badhe tangan nih. Nggih, Ibu lah wonten mriki menerjemahkan wayang menjadi produk berbahasa Inggris. Wonten Amerika kathahipun migatosaken. wonten mboten namung Amerika, di Eropa, Australia, Amerika bahasa Inggris internasional. Dados ingkang wonten Prancis, ingkang wonten Jerman, Austria, Hongaria, wonten Tokyo, wonten Singapura. Soalnya bahasa Inggris sedaya pirsa. Nek upami ku. Niki ponokan niki diboyong teng Amerika. Oh saged. Wayangan nganggo basa Jawa kinten-kinten mriku saged tampi mboten. Menawi boten diterjemahkan nggih angel nggih saged kamu pintas ingkang sabetan mawon. Oh ngaten, harus pakai penerjemahan. Nggih menawi sabetan mawon boten ning tiyang maca remen inti cerita dan permasalahan. Tuntunannya. Wonten Amerika nggih wonten bangsa rigid ngeten. Wonten kata sangat, wonten kinti-kinti swidak set. Swidak set. Langkung, mbak menawi 100. Swidak mboten mriki gamelan digadekke lho. Ora. Korbane niku. Itu sampul. Sampun rampung. Sampun rampung. Wah, berarti cekap nganu damel kita ingat bangsa Indonesia ini dua. Yang bangga
kebudayaan kita sampai ke Amerika, tapi juga takutnya nanti justru yang memperdalam orang Amerika yang bangsa sendiri malah melupakannya. Dan bilang dipun niki Kementerian Kebudayaan ngawontenaken ridit dalam rangka nguri-uri dan memasyarakatkan dan menguatkan wayang kulit di bangsa Indonesia. Ini ibaratnya kados cinta, umpami pentingnya cinta istri, lajeng wonten anak, ugi mencintai, boten mengurangi cinta kepada istri kan. Dados tiang Amerika belajar gamelan, boten berarti orang sini boten. Dados kados Mas Danang Surya Putra, menika mucal tiang monco. Kata yang monco. Niki gempuran monco. Jadi niaganipun Mas Yoyo itu Aku dosen. Dados mboten sisa kuatir menawi tiang monco remen. Berarti ada jalanan tindak monco mucal. Wonten Amerika guru kula rumiyin saking Eropa. Eropa Wonogiri rek. Eropa Wonogiri. Guru menapa? Vokal. Guru gamelan. Ya, nun sewu. Panjenengan sok nastok gamelan. Nabuh. Saged nyekar napa? Pengetahuan wonten ning dasar Kopi terus, Mbak. Boten napa-napa. Pokoke anggere donten sing ngeloki klub patenane. Mbak kajengipun piyayi kang mirsani dalu menika pirsa Bukit Sinika bisa saged nyekar. Bukit Siki langkung prayogi menawi ngasta kendang. Ngono. Lah Kyai Putri iso nembang memper, lek pengendang putri jarang ngono. Penyanyi pirsa suami kula ngendang. Pengendang. Bapak Titi. Lho sakno panjenengan nggih saged kendang. Nggih saking suami kula. Niki ajeng kendang. Sekedhik saged. Lho, mulia sik. Kendang Bukit Siki. Sinam mawon nggih Bu. Sinam Parijoto nggih. Oke. Saged terus nggih. Membuktikan beliau tidak hanya teoritis tapi yang praktektis. Nggih. Praktektis saya. Teoritis dan praktektis. Nggih. Coba kaya apa Mbak Dian Munasirah Mbak Dian. Ya. Sampe sing nyekar mumpung isenggaan iki anyar tentang kuliner. Ayo. Hati-hati ya Jogja Solo nganti tekan Jawa Timur. Banter-banter gue pak PTE colok. Nggih, Ibu Ipsi Emerson nggih. Kaya apa. Yang model Kyai Monco ki anggere sinau jan sak tuntas ora tau kok setengah-setengah. Nggih. Ampun, monggo Mbak Dian. Susu segar saka Boyolali suara suling kumandang suara sego diwek wana kiri
jenenge rajaki ojo lari sing Masih berapa, Mbak? Masih berapa? ojo iri ojo dengki saka kudek saka Prayoga Baca omat biung jo seneng ngelamu ono raga sate ayam nyuwun tepuk tangan untuk Ibu Dr. Kiksi Emerson luar biasa. Matur nuwun, betul-betul dibuktikan beliau tidak hanya komentar tapi juga bisa melaksanakan. Nah iya kaya ngono kuwi. Mila kehadiranipun kaya Bu Kiksi wonten Nuswantara ki lak dadi pamecut, mangke Mas Gareng. Ing atase Kyai Monco kaya ngono le gandrung le tresna karo budayane dhewe. Yen nganti awake dhewe anak putune iki nganti ora diwanuhke, ora diweruhke apa kuwi gamelan apa kuwi wayang lan sindenan. Iki mongko awake dhewe kepaten obor tenan. Betul. Ya, pokoknya agar ora sing neruske iki gelone setengah den. Iya. Ya wis tutune kaya aku iki. Anakku wedok-wedok kabeh sekarang neruske garek ora ono. Apa ono garek kok wedok akhirnya timbulah garek-garek seluruh Indonesia tak kei support, tak kei semangat. Enek paguyubane ya. Ono Apa kuwi? biyen pertama tak jenenge PGRI. Artinya Paguyuban Gareng Republik Indonesia. Nek saiki wis ganti napa? P3. Apakah itu P3? Paguyuban Kupur Putih. Iki kabeh mempersatukan supaya tidak ada persaingan di antara kita. Ya.
Ya untuk saing sing sehat adu kreativitas. Positif. Nah, ngoten. Kula golek ning kanca niki wau wis sore enten sing ngrasakaken